sapa sing gelem lakoni lakon kang kasandhano asih bebasane aku ora ngerti batinmu ra gaito jebul penwati aja kurang yen ana tumindakku sarwa kurang duga wis kabacut mulane wagusane aku trimo manut mung tujune pituturku marang kowe wis tak anggap bakul jamu jalan gede bebangsane kaya bedet sewu ojekane ati jateake aku ora bakal gondeli sliramu tumindak kang dudu sama sini kabeh mau aku rumangsani ra bisa nyukupi kebutuhanmu Supranaja ayo sapa kang bisa mondeli lakon kang tak sandang rina lawan wengi aku ora ngerti batinmu ra gaito jebul penwati aja kurang yen ana tumindakku sarwa kurang juga mau bareng wis kabacut mulane wagusane aku trimo manut mung tujune pituturku marang kowe